Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Dilungkas, jangan sampai ketinggalan. Kapan walailatul niswilan malam separuh malam limolas min sya'ban songko ulan sya'ban ya ulan ruah dilungkas ojo sampai ketinggalan. Besok nek malam limolas ulan ruah kumpul-kumpul sak koncone ndonga apa sing sampean karepno. Lah malam 15 ulan ruah iki waktune suwene 6 jam. Mulai jam 6 sampai jam 12 bengi habis. Dadi ini mulai jam 6 dieng maghrib sampai jam 12 bengi iku waktu paling mandi kanggo ndonga apa sing sampean karepno. Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki. Leren dhisik sing biasa ning warung biasa lunga nglencer nek malam 15 ulan ruah kumpul ana langgar ana madrasah ana masjid utawa ana omah ndonga apa sing dikarepno. Lah dungo paling mandi nek malam 15 ulan ruah iku sause dibuka dengan maca surat Yasin ping 3. Maca surat Yasin ping 3 dhisik mariku terus sampean ndonga apa sing sampean karepno. Gak iso cara Arab cara Jawa. Ya Allah muga-muga muga-muga apa? Ya mbok tak terusno dhewe-dhewe. Kita ini dilungkas khususnya jaluk dadi wong sing pinter ngajine pinter sekolah kesempatan dilungkas malam 15 ulan ruah ojo dilirwakno. Waktu setahun yaiku paling mandi mulai jam 6 sampai jam 12 bengi. Lho kenapa kok sampai jam 12 bengi? Soale engko nek wis jam 12 bengi malam 15 ulan ruah pergantian buku baru. Dadi catetane ngamali menungso iku sing taunan iku pergantiane tiap malam 15 ulan ruah jam 12 bengi. Kadane iso sadurunge jam 12 sampe njuk sepuro dhisik supaya ojo sampai kecatet. Soalnya ini jam 12 bengi buku ditutup dipelap bok bijik besok tetap totalan akhirat supaya cek setahun dosa sampai di sepuro kesempatan jaluk sepuro yaitu antara jam 6 sampai jam 12 bengi malam 15 ulan ruah Gusti Allah ngesok no pengapurane sampai diumumno sopoyo sing gelem juk sepuro sopoyo sing gelem juk sepuro di sepuro soalnya ngore jam 12 bengi malam 15 ulan ruah buku setahun ditutup pelek dipelat kirim ring akhirat besok totalan nok kono. Tadi jangan dibuang-buang lo kesempatan pirang dinongkas yaiku pas malam 15 ulan ruah sing penting kanggo njaluk sepuro ring Gusti Allah khususe wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah ngendika ida takhala sya'ban fatuhiru anfusakum wa akhsinu niyatakum fihi. Ida takhala nalikanis melebu apa sya'ban ulan sya'ban ya ulan ruah
nis ulan Sa'ban wis teko kaya ngene iki. Fatahiru mongko padha bersiono sira kabeh anfusakum pira-pira jiwa sira kabeh, ayo atine ditata. Dilungkas sampean bakal nemoni ulan poso. Ulan panglebur dosa ngumpulo ganjaran soalnya sopo sing ngelakoni apik ditikel-tikel no supaya besok sampean nalikane no akhirat dhuwur suwargane mergo akeh ganjarane. Kesempatan yang baik nek alamate wong bejo nek ulan poso gelem ngelakoni apik. Tapi ini alamatnya wong apes ulan poso malah digunakan no kanggo ngelakoni dosa. Bukannya Nabi lho sing merintah no ulan Sa'ban siap-siap noto hati. Wa aksinu ulan bagusono sirokabe niat akume niat sirokabe fihi ing dalem ulan Sa'ban. Niatnya ditoto mulai saiki. Niat apa ayo padha ngumpul ganjaran bisa ana ing ulan poso. Liwat ngaji, liwat nglakoni traweh, nglakoni darusan, gak usah kadek ngenteni dipimpin ijen-ijen uga iso. Nok godaane dewi-dewi, nok kamare dewi-dewi. Jangan dibuang-buang kesempatan ana ing ulan poso kanggo maca Quran. Maca Qur'an ini diniati kanggo ndolek ganjaran, bukan main. Paling cepet padahal dhuwur ndeke swargane menungso, bisa ana ing akhirat. Ya ku gumantung akeh lan saitike ganjaran sing digawa menungso teko alam donya. Kesempatan ngumpul ganjaran sing paling akeh gak ana ngungkuli gelem ngaji Quran. Nek diniati kanggo ndolek ganjaran ana ing ulan poso. Siap-siap. Paling gak sampean kudu terus-terusan maca surat loro sing saanane menungso apal. Siji Fatihah, loro Kulhu. Soale apa? Maca kulhu iku jare Kanjeng Nabi saben-saben ping telu ganjarane padha karo maca Quran sepisan. Nah, karek ngitung. Sapa gak hafal kulhu? Ono, gak ono. Maca kulhu nek kangge ndolek ganjaran nek maca ping telu padha karo maca Quran sepisan. Padahal maca Quran iku gedhe-gedhene ganjaran, jangan dibuang-buang. Sebab itu besok kabeh wong sing mlebu swarga iku getun. Lah kok getun? Soale apa? Dheweke mampu pamane swarga sing kelas dhuwur, tapi kenapa hanya kelas rendahan? Lah apa ya aku biyen malam Jumat kok turu. Dane nek tak gunakno maca kulhu ping 1000, wah lak wedo dari sing gedhe dhuwur tak gandoli bokonge. Sayang aku nalikane malam Jumat suwengi tet aku turu ketun kabeh. Apa maneh bocah sing gak mondok, wong-wong tua sing gak mondok, nah anake bareng roh ganjarane anak-anake mondok bisa nang akhirat nang swarga. Dan ya biar anakku tak pondok no lah pinter ngaji, wah lah swarga sing gedhe dhuwur, swarga sing dhuwur kok kedure aku kabeh ketun. Soale sampean mampu narikane nek donya sampean nglakoni apa ae sayang ora digunakno. Yo gek maca kulhu durung maca Fatihah. Maca Fatihah iku jare Kanjeng Nabi, maca Fatihah sepisan ganjarane luwih akeh timbang maca Quran ping 10. Lho sampean tau maca Quran ping 10 ngrasakno Pak pisan wis gak khatam-khatam 10 taun. No.
Lah maca Quran ping 10 jare Kanjeng Nabi ganjarane kalah karo maca Fatihah sepisan. Lho ngene iki dikandani Kanjeng Nabi seneng ndika lho iki. Saman gak gelem nglakoni ya kebangeten. Timbangane nganggur ngobrol ngrasani kanca. Lu apik digunakno maca Fatihah kanggo golek ganjaran. Dijatalah dewe-dewe karo mlaku, karo turu, karo lungguh. Lu apik digunakno maca Fatihah. Iku nek diniati golek ganjaran. Durung diniati kanggo ndonga apa sing sampean karepno. Ikilah sebabe besok kabeh wong mlebu swarga iku getun. Getun kena apa? Kurang dhuwur sampe ngendikana Al-Qur'an ya laitani cara jawane Gusti Allah, kula sampean uripno sedhiluk mawon Gusti. Ring alam donya kula tak nglakoni kesaenan la ali an ambil sholihah. Jawab Gusti Allah kalah kaset kadung mati kok njaluk urip maneh. Lah kene apa jamane saiki bumbung urip na alam donya kok gak gelem nglakoni. Nah, dititani dawuh Kanjeng Nabi. Wawa utawi wulan Sya'ban. Iku sahrun wulan turfa'u kang den unggahno, dilapurno. Dilapurno fihi ing dalem wulan Sya'ban to fihi ing dalem sahrun al-a'mal apa pira-pira kelakuane menungso. Li rabbil alamin maring pangerane wong jagat kabeh. Wulan Sya'ban jarine Kanjeng Nabi kelakuane menungso sing dicatheti setahun iku lapurane dilapura ring Gusti Allah tiap-tiap wulan Sya'ban persis nalikane malam 15 wulan Sya'ban. Sebab iku mergo tiap-tiap kelakuan setahun direkam, disoting, dicateti, dilapurno Gusti Allah tiap wulan Sya'ban. Kanjeng Nabi ngendika, fa uhibbu monggo seneng ingsun. Ayur fa'a ing yen to den laporaken amali apa kelakuan ingsun wa ana utahe ingsun so imun iku wong kang poso. Aku seneng nalikane kelakuanku dilapurno Gusti Allah dalam keadaan aku poso. Soale wong poso iku mandi dungane. Iki nalikane Kanjeng Nabi ditakoni Siti Aisyah lan apa ta Kanjeng Nabi? Sampeyan ngene wulan Sya'ban kok poso terus-terusan. Padahal nek wulan liya-liyane mboten kados mekaten. Jawabe Kanjeng Nabi, soale ana wulan Sya'ban kelakuanku setahun dilapurno ring Gusti Allah, disetorno ring Gusti Allah. Aku seneng nalikane kelakuanku disetorno aku dalam keadaan poso. Wakolat ngendika sapa Siti Aisyah maraitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin qattu illa ramadhana. Siti Aisyah karwane Kanjeng Nabi ngendika maraitu ora tau ningali ingsun ing Gusti Rasulillah istakmala nyempurnakno sapa Rasulullah siyama syahrin ing ulan saulan betetet kotu babar pisan
ila Ramadana kejaba ulan Ramadan. Jare Siti Aisyah Kanjeng Nabi gak tahu kok saulan betetet poso terus mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 kejaba ulan Ramadan. Biasane Kanjeng Nabi iku nek poso gak terus-terusan, sedina poso sedina muka, sedina poso sedina muka. Kanono sahabat ya ngeyel saking senenge nglakoni apik jenenge Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr iku poso terus-terusan ana ing liyane uran poso. Terus dilokno Kanjeng Nabi aja ngono. Terus pundi Kanjeng Nabi nek iso awakmu niru kaya Nabi Dawud. Nabi Dawud itu kados pundi Kanjeng Nabi? Nabi Dawud itu sedina poso, sedina muka. Sedina poso, sedina muka. Lah kok sek mentang-mentang Kanjeng Nabi kula kuat ngungkuli posone Nabi Daud bendina poso. Jawabe Kanjeng Nabi, gak ono sing apike ngungkuli kaya posone Nabi Daud. Sedina poso, sedina muka. Lho Kanjeng Nabi gak tau poso saulan betetet. Kak muka babar belas kejobo ulan Ramadan. Wa mar'a itu lan ora ningali ingsun hu ing Rasulullah. Fi syahrin ing dalam sijining ulan. Aktsaru haleluya kemindu sangga Rasulullah apane siaman posone min sakbana ngungkuli ana ing ulan Sakban. Jare Siti Aisyah, gak tahu Kanjeng Nabi ku sing ngakeh-ngakeh no poso ana ing ulan napa wae kejaba ana ing ulan Sakban. Nek ulan poso Ramadan sekaruan saulan betetet poso terus-terusan. Tapi ulan-ulan liyane ulan poso sing Kanjeng Nabi paling akeh nglakoni poso yaiku ning ulan Sakban, ulan Ruwah. Begitulah jarene Siti Aisyah. Lah sebab apa Kanjeng Nabi kok nglakoni kaya mengkono? Soale ana ing ulan Ruwah. Kelakuane menungso dilapurno ring Gusti Allah. Lah wong sing nglakoni poso iku dosa-dosane disepuro. Dadi nek tanggal 15 ulan Ruwah dilapurno dalam keadaan dosane disepuro. Wali muslimin lan kedua Imam Muslim ono hadis diriwayatno Imam Muslim. Kana ono sapa Rasulullah kuya sumu poso Rasulullah sambana ono ing ulan Sakban. Ila kolila kejobo saitik Kanjeng Nabi ono ing ulan Sakban iku hampir poso terus-terusan kejaba mek saitik banget sing gak digunakno kanggo poso. Itu Kanjeng Nabi saben ulan Sakban kaya ngene iki ngakeh-ngakeh no poso. Nah, sampean kaya apa? Tapi dieling-eling sampean iki masane masa belajar. Masa belajar itu gunakan otak untuk belajar itu diutamakan. Sebab itu vitamin dibutuhno kanggo sampean sedoyo. Mestine ono kaya apa carane bocah belajar kaya ngene iki paling gak saben dino kudu ngombe sing bervitamin khususe
ngombe nopo, ngombe poan, ngombe susu. Nok Jepang kono malah diwajib no ya. Bocah-bocah belajar kudu ngombe susu. Lah kene susune sapa sing diombe? Hah? Mari. Ayo kaya apa carane nggo organisasi? Nek iso yo ngingoni sapi ya, sapine akeh nok pondok tapi gak ono sing sapi perah. Mesti ini pemerintah itu teman-teman kepengen maju, niru Jepang. Jepang maju itu lantaran siji undang-undang nok kono. Wong nek wani rapi kudu wani mbiayai, wani ngingoni. Lanang-lanang nek kira-kira gak wani mbiayai, gak iso mergawe, ojo rabi, biar Joko sampai tua gak apa-apa. Nah sing wedok-wedok ditodong, wedok no Jepang gak oleh mergawe. Aku dikandani karo penasihatku wong Jepang, tugas wong wedok wani duwe anak kudu wani minter no anak. Nek ana wong wedok duwe anak dadakan gak iso minter no anak, disel. Wong lanang wani rabi gak wani ngingoni disel. Iki todongan teko pemerintah. Tapi itu gak patek wani duwe anak, wedi. Nek Jepang diseleksi jare karo negara. Ayo tanggung jawab dhewe-dhewe. Ken bareng kena wong Jawa monak, manak pirang-pirang goblok-goblok. Iki apa ya? Dadi teni wedok-wedok iki, sampean wani duwe anak kudu wani minterno anak. Nek kira-kira gak iso minter anak, palang gak mana disumpel ae bulat gare molo. Kita ini temenan lho wedok-wedok iku. Aja gelem sampean dikon mergawe. Tugas mergawe sing lanang, lanang-lanang kira-kira wani rabi kudu pinter mergawe iso ngingoni. Iki negara sing turun tangan Jepang kono. Dan rabi mangan nunut mertua lah kok enak temenan. Lah ikilah baru negara kok iso maju, mergo iso pinter-pinter no Jepang. Sementara kok no Mr. Nathan koyo apa no Australia. Ayo nek sekolah dijata diombeni susu tiap pagi. Teko nopo? Teko negara. Supaya rakyat iki pinter ngaji, pinter sekolah. Barno kene dumbe nopo kuadrat lumayan. Ikilah carane kepengen pinter iku kudu betul-betul digunakno vitamin. Gak usah sing larang-larang, nek iso sing murah meriah kaya apa carane iku nek kepengen dadi wong pinter. Saiki durung mangsane poso kaya sampean nyereng diutamakan. Mergo sampean nyereng belajar agama ku ganjarane ala-alai poso.